Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Qala Allah ta'ala fil Qur'an Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adzabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dzalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Hadratul muhtaromin, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah dipun dawuh panjenenganipun kaliyan para umat, Bapak, Ibu, para sedherek sedaya ingkang hadir wonten ing majelis injang punika, kawilujengan dalah sinuhipun Allah mugi kaparinga dhumateng kula lan panjenengan sedaya kanthi donga panuwun kita, mugi-mugi sedaya hajat niat kula lan panjenengan sedaya estu kalian Gusti Allah dipun ridhani lan dipun kabulaken kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Salawat ugi salam kunjuk dumateng baginda Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang estu kula lan panjenengan sedaya antu-antu syafaatipun winjang wonten ing yaumul akhir. Ingkang salajengipun mbok pilih wonten kesempatan menika anggen kula matur kirang muju prana wonten ing pengalih panjenengan, kula nyuwun pangapunten ingkang saking-agengipun lan monggo wonten ing kesempatan ingkang menika anggen kita ngaos sareng-sareng kita niati kelawan ikhlasipun penggalih, mugi-mugi sekedhik sing kula aturaken wonten guna lan manfaatipun. Bapak Ibu, di saat-saat samangke terkait dengan acara-acara memang harus kita rasakan bersama-sama, dan tentu menika benten kados saderengipun enten dayuh sing jenenge Mas Corona. Semuanya merasakan, patuto mboten enten sing mboten merasakan. Tapi ingkang jelas sedaya kala wau yang tengah kita hadapi, terutama yang tidak mengenakan, yang sedikit itu menyusahkan, yang sedikit itu menyakitkan kepada diri kita, tentu kita sebagai seorang mukmin itu memahami pilih samukawis yang di hadapan kita ini mboten lepas, mboten luput kalian palilaipun Allah Subhanahu wa taala. Dan insyaallah menapa ingkang dados kersanipun Allah menika tentu bukan menjadikan satunggalipun kemadaratan bagi kita, mboten dadosaken satunggalipun kesengsaraan bagi kita, tapi insyaallah sedaya kersanipun Gusti Allah menika den Allah paringaken dhateng diri kita justru untuk menjadikan kuncoronipun diri kita di hadapan Allah, terutama kelak di dalam kehidupan darul akhirah. Itulah disebut sebuah ujian, cobaan yang ada pada diri kita. Dan kita selaku seorang mukmin jangan mengira kalau sudah mengaku iman itu tidak dicoba karo Gusti Allah. Jangan seperti itu. Ahasban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Apakah engkau mengira kalau sudah mengaku iman tidak dicoba oleh Allah? Wonten ing mriku dipun jawab karo Gusti tegas, pasti akan saya coba. Bahkan nanti makalah berikut, jangan mengharap kau masuk dalam surga kalau belum dicoba karo Allah Subhanahu wa taala. Jadi
Kalau berangkat saking konteks menika, bagi kita seorang muslim cobaan itu tidak bisa kita hindari. Cuman persoalannya adalah bagaimana kita di dalam mensikapi akan cobaan dan ujian itu. Lari apa kita hadapi? Kalau Allah itu kita hadapi, lalu kita punya senjata yang itu diberikan oleh Allah. Apa senjata agar kita lulus dalam ujian ini? Ternyata dijawab dalam Al-Quran, sobar dan sobar. Karena kadang kalau matur ngeten niki enten Bapak Ibu, lah iya nek dipikir kurang apa, anggonku ibadah ya kenceng derek selawatan, ben selawatan mesti teko. Tirakatku ya kenceng kapan dina Senin gaweku Nyenen, kapan dina Kamis gaweku Ngemis. Artinya poso Senin Kemis. Ewa semono urip selalu sengke agak ngekrik-ngekriken pisan. Halo? Enten kadang orang yang mengatakan begitu, oh akeh nambah. Kok beda temen karo wong sing kono? Wong sing kono padahal dheweke gak njowo tentang agama, salat buk, poso buk. Lho ngono lho terketak itu ngono sepuh. Urung selepane. Ngono anak ya seger-seger. Ke bojone ya ayu pisan. Ditambahi semok. Dino akad goes. Goes apa gebres? Paring sehat. Kok beda temen karo aku? Ibadahku kenceng, sholatku kenceng, ewa semono. Gusti Allah ki piye lho nyeneni Gusti Allah. Lewat mimbar niku kula matur, kita wong mukmin, wong Islam aja ngono. Jangan kau mengharap masuk dalam surga kalau belum pernah dicoba oleh Allah Subhanahu wa taala. Pertanyaannya adalah, sudahkah kita pernah dicoba? Lho kok menang? Awak itu sudah pernah dicoba apa dereng? Susu. Urung. Lah pernah tau loro? Halo? Loro, sengkek. Itu termasuk bagian daripada coba. Lalu bagaimana kita mensikapi akan itu semua? Apakah kita lari sama Allah? Apakah kita mendekat sama Allah? Nek awake dhewe adoh saka Gusti Allah lho dingkek-ngkek karo malaikat. Ini ujian beberapa kali yang pernah kita hadapi para rawuh sedaya. Kalau wau dipun aturaken, kita sedang berhadapan sama virus namanya corona. Dan ini pandemi. Tidak hanya negara kita, termasuk kono negara ndi yang ngono. Terlebih lagi awake dhewe kok nambah kon adoh karo Gusti Allah. Sampai jamaah salate blas. Iki salat dhewe-dhewe rasa jamaah. Enten apa mboten? Enten apa mboten? Akhirnya sirami pundi? Bapak Ibu, oke lah nak penjenengan suatu misal masih abot wonten masjid, tapi kan yang sudah berlalu. Nggih napa nggih? Paling tidak kondisikan untuk sholat jamaah itu wonten ing dalem. Untung bagi kita yang punya masjid mushola sing rada jero. Kados nek tenggen kula kan termasuk jero, amarga perumda. Tak anggap omah-omah sing teng perumda niku kamar-kamare, lah masjid niku tetap hole. Artosipun cukup di kita intern. Alhamdulillah, dengan kita memahami seperti itu, anggenipun sholat jamaah niku kudu dipenengke. Ini bagian daripada senjata kita menghadapi kondisi ingkang kados ngaten menika.
Kula kepengin matur apa senjatane? Salat dan sabar. Salat itu bentuk rangkulan karo Gusti Allah. Majelis ini termasuk rangkulan karo Gusti Allah. Salat itu bentuk rangkulan karo Gusti Allah. Niki janjane sering diaturake, tapi kadang-kadang awake dhewe lupa. Karena berhadapan sama corona, lupa. Sampai turu karo bojo kuring-kurang. Tapi nggak masalah kalau kalian dalam posisi flu. Halo, Masya Allah. Sholat dan sabar, monggo kita angkat sebagai penolong kita. Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis-sabri was-salah. Ista'inu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Ista'inu bis-sabri was-salati innallaha ma'as-sabirin. Li khamsatun fiha haral wabail hafimah al-mustafa wal murtaba wa banahuma wa fatimah li hamsatun urfi biha haral wabail hatimah al-mustafa wal murtaba wa banahuma wa fatimah wa banahuma wa fatimah li hamsatun ufi biha haral wabail hatimah al-mustafa wal murtaba wa banahuma wa fatimah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Pon dikantongi ibu nggih. Salat, sabar, ayo dijadikan senjata untuk menghadapi ini semua. Karena sholat dan sabar sebagai penolong kita. Kita disuruh oleh Allah salat dan sabar sebagai penolong di dalam kita menghadapi kondisi yang seperti ini. Sehingga manakala kita berhadapan seperti ini, nun sewu, secara zahir banyak yang mengeluh, secara zahir banyak yang merasakan, tetapi lalu oleh Allah hati kita insya Allah akan dikasih oleh Allah. Mboten baga saking rasa abote di dalam hati kita, tetapi ini semua kita hadapi dengan enteng, dengan gembira, dengan tabah. Itulah lalu sekarang oleh kesehatan diantarake awake dhewe untuk memunculkan imun. Napa Bu? Imun. Mahwa imun? Loh, saiki lho kesehatan teng mriki niku.
Imun dimunculake bisa secara zahir, bisa secara batin. Imun bisa dimunculkan secara inggih punika lahiriah, bisa secara batiniah. Nah, secara lahiriah niku ya diombeni kekebalan, vitamin, namanya vitamin C, ngemut duren. Wis pokoke bangsa-bangsa ngoten niki. Itulah lalu dalam sektor napa kuantitatif. Yang dari amalan kita termasuk sholawatan kita ini adalah ambil dari sektor kualitatif. Kelawan Allah kang maha suci kudu rangkulan rina lan bengi ditirakati diriyagoi zikir lan sulo jangan tilali ditirakati diriyagoi zikir lan sulo jangan tilali. Muncullah tulisan doa bersama. Ini kan Bu? Majelis inilah zikir bersama. Udhuni astajib lakum, itu kata Allah. Lalu muncul min haitsu la yahtasib, bahasa Inggrisnya jilawat. Niki saat akeh wong sing padha ketakutan karena berhadapan seperti ini, sehingga sampai namanya corona kaget ngerti kahanan. Corona lo kaget ngerti kahanan. Jari corona kudune jatah mateni wong ki muk selawe. Lah nek sok mati sampai wong 100 gara-gara saka corona lo kaget. Setelah ditelusuri tiba wong 75 matine ora amarga corona, jumlah amarga kahanan. Terus piye jajal kaya ngono kuwi? Melayu termasuk Ponorogo, dari sekian yang terjangkit lalu mati, ternyata apa sing kata-kata manggane wonten ing budi jumlah krana kahanan. Kula kemutan tahun berapa, kula mboten mangertos wonten ing prapatan Balong. Enten tabrakan. Pijo. Tabrakan jebur kaleng pisan. Tapi dia enggak mati. Ana wong sing lungguh ning anu ning sanding prapatan niku. Ya Allah, tabrakan. Lah sing ngerti kok mati nambahan. Pripun coba? Saya kepengen mengatakan bila mati tidak harus tabrakan, mati tidak harus loro, wong jumlah mawon ya iso mati. Orangnya apa-apa jujuk angop ra iso balik ya iso mati. Halo. Bapak Ibu hadirin, melalui amalanipun para masayikh sing kalawa secara tidak langsung saya sampaikan kalau wonten ngajeng, ayo awake dhewe diake-ake termasuk amalan yaitu banyak-banyak baca sholawat. Nah niki kegiatan wis pas nih. Nek niki rada suwi, ambil aja sholawat yang pendek. Karena amalannya dia kita warga nabiyin, sholawat tibil kulu, termasuk likom satun kalau wau. Hadirkan itu 5 piantun yang itu menjadikan satu galipun jimat ngawake dhewe. Hadirkan sebagai wasilah untuk mendapatkan satu galipun pitulungan saking sanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi mau di khamsatun utfidiha harwada ilhatimah al-Mustafa wal-Murtadha wabnahumma
jadikan misal. Karena kenapa? 5 piantun ini waliullah, kekasihipun Allah. Awake dhewe wali, tapi kan wali murid. Sanding itu waliullah, hadirkan itu Rasulullah. Itu Al-Mustafa, Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Pagi hari ini jangan kau kira kalau Nabi tidak hadir di tengah-tengah kita. Insya Allah penjenengan pun hadir di tengah-tengah kita. Sanding diri kita sama Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Muga-muga keluarganya awake dhewe, bojone awake dhewe selalu dekat sama Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Halo. Kebanyakan orang dia mengukur kenikmatan, kebahagiaan hidup adalah harta yang banyak. Ternyata kata Rasulullah tidak itu semua. Yang kedua adalah sabar dan sabar. Banyak di antara kita niku kadang-kadang akeh sing ora padha sabar. Dalam berbagai lini. Ya karepe niku nek ndonga niku sak tek sak nyap. Gusti Allah pokoknya kula sakderenge bodo niku kudu dibujuk mengke terus bodo pun kena kula nggo badan. Pokoknya lho akhir bisa di-DT. Dalam konteks doa itu pun juga kita harus sabar. Termasuk juga di tengah-tengah kita sakit itu pun juga harus sabar. Dari non sewu kata mimi obat niku kadang-kadang awake dhewe kan sak tek sak nyap. Padahal itu memerlukan satu kali pun kesabaran. Dan itu sebagai wasilatan ila hadratillah. Posisi kondisi yang tengah kita hadapi ini Bapak Ibu, insya Allah jadikan sarono untuk kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu ada disebut namanya wasilatan ila hadratillah. Lo matos dan sering matur. Melalui ngendikane wong kuno rumiyin, piantun ingkang sedang sakit kados dhewe ngenten iki kahanan negara kita sakit karena di berbagai lini niku mandek patuko nggih napa mboten sampai sunat mawon kon menunda bahaya kon nunda mangan wakah niki sing tertunda. Sakit ini memang. Tapi ini semua ayo awake dhewe main cerdas. Hadirkan sarana ini. Jadi wasilatan ila hadratillah dan supaya berkah di dalam kehidupan kita dalam posisi seperti ini. Carane ora liya maneh mung kejaba kula lan panjenengan sedaya mepet dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ngeten iki awake dhewe sudah berkarakter kepada kita. Makanya untungnya awake dhewe dididik kalian para alim ulama. Titik-titik kon nyebutnya Allah, titik-titik kon innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ini insya Allah sudah mengkristal di dalam diri kita. Kebiasaan yang kita bangun seperti ini pun juga untuk menghantarkan diri kita agar diri kita itu berkarakter. Dan ini sing hadir Bapak Ibu sing rawuh niki saja amaliyah kita niku sampun berkarakter nemu derek. Ketika awake dhewe kesandung jegluk niku sampun spontanitas innalillahi wa inna ilaihi rajiun apa derek. Tetapi ketika kita angop sampun astagfirullahaladzim apa derek. Ketika kita sakit sampun nyebut asmanipun Allah napa tasih biyo-biyo. Kadang-kadang ngenten lho, lara lho. Yo ngisini kuburan celuk kabeh yo, aduh yo. Biyonge cara biyen kan mbok ibu. Padahal biyonge mboke ning kuburan 20 tahun turu penak-penak diceluki. Akhirnya kan teko ning omah. Soteko nambah mlayu. Wah, kurang ajar ya nggerku. Aku turu penak-penak mbok celuk kon mulih aku mulih mbok tinggal ninggal. Kalau kita posisi seperti itu, cek nyeluk yung-yung, cek misuh-misuh, berarti amaliyah kita belum berkarakter.
Ketika kita sakit lalu ijek menggerutu, ketika sakit kabeh diseneni termasuk Gusti Allah diseneni, berarti belum berkarakter untuk kesabaran kita. Halo? Innallaha ma'as sabirin. Nah ini perlu kita tundeli. Gusti Allah niki akan bersama dengan orang-orang yang sabar. Niki memang penak diucapke tapi kadang-kadang angel diwujudke. Tetapi yakinlah dan percayalah kita punya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, dan kita punya la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Kita kembalikan sedaya kala wau di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Dan insya Allah kalau ini kita lalui, andai di dunia ini tidak sukses, tidak berhasil, yakinlah bahwa akan Allah berikan kejayaan di dalam kehidupan pasca kehidupan dunia ini. Karena apa yang kita rasa wonten donya niki, yang itu jurus titik kenikmatan bagi kita orang Islam, bagi kita orang mukmin, kenikmatan yang kita hidup di dunia ini adalah merupakan persekop. Napa Bu? Persekop artinya napa? Uang muka. Uang muka niku saiki napa akeh? Jenenge uang muka lho. Regane 1 juta, uang mukane 100 boleh? 200 boleh? Isih akeh kekurangannya apa akeh uang mukane? Inilah yang dirasa oleh orang mukmin ketika merasakan hidup nikmat ning donya, itu persekop. Tidak bodoh. Karena Allah memberikan 100 nikmat, 99 nikmat nanti Allah akan berikan kelak di yaumul akhir. 1 nikmat diweh teng donya niku mawon kon ngendum pangsokju sak jagat abuh niki. Itu 1 nikmat. Kula termasuk ganteng. Benar termasuk ayu. Gantengku ayu jenengan itu bagian daripada termasuk kenikmatan yang diterima oleh makhluk yang lain. 99 nanti Allah akan berikan wonten ing sana. Jelalah awake dhewe ning donya kepulungan materi yang cukup itu adalah persekop. Jelalah ning donya bojone ya ayu ning donya itu masih persekop. Itu masih banyak cacahe kelak di yaumul akhir. Sehingga pujane para putra-putra nika dicawisi widodari jumlahe 70 punjule. Aku yang gumun kok dadak dipunjul siji barang ini apa ya? 70 punjul siji niku ternyata napa? Sing siji niku widodari awake dhewe ketika donya yaiku muknyo. Lah sing 70 niku asli widodari Pradaksana. Niku lho mbok ning dewa raya awake dhewe niku bapak-bapak niku ii. Maknane ayune bojo ning donya itu masih ayu sana tikelane 1 punjul 70. Coba bayangkan itu, kekuatannya pun juga begitu. Kekuatannya bojo ning donya mau ito, tapi kekuatan mriko 70. Alhamdulillah. Lana monggo bapak-bapak jelalan ning donya oleh bojo ra patek ayu sing sabar. Ora patek ayu juweh pisan, sabar. Subhanallah khuluqi zaujati adhamithla ayyubal alaihi salam. Kelak nanti akan diberikan oleh Allah kesabaran yang sebagaimana Allah berikan itu ganjaran kepada Nabi Ayub alaihissalam. Ternyata wonten mriku itulah lalu muncul namanya blessing as disguise. Ada mutiara di balik gerhana. Tapi ngeten niki ya kowe nak diucap tapi apa dicakne. Lah piye jalan ora pate ayo juweh pisan ngeten iki sabar niku yo wis josonan iki. Dadi elek juweh etungan wis lengkap niku pokoke. Wong lanang muni sak kecap, wong wedok 2 kecap. Wong lanang 2 kecap, wong wedok 10 kecap. Kok sampai sabar? Jos niku 70 dipunjuli neh.
Mudah-mudahan ada pada diri kula lan panjenengan sedaya. Jadi kembali sholat, sabar, ayo kita jadikan penolong kita menghadapi situasi sing kados ngeten iki. Ayo awake dhewe aja adoh karo Gusti Allah, justru cedhak ana Gusti Allah, justru cedhak ana rumahnya Allah. Haji umroh kalau tahun ini penjenengan dereng saged berangkat pun sabar kemawon. Insya Allah akan memberikan satu kali pun jalan yang terbaik bagi penjenengan. Amin. Yang penting penjenengan sabar. Halo. Insya Allah niatnya penjenengan haji penjenengan senajan rong dibudal sampun dicatat karo Gusti Allah. Insya Allah ganjarane padha karo haji sing Allah peringaken dhateng wong haji ingkang mabrur. Bu, kula matur ngeten iki jamaah kula nggih saged berangkat. Wis tata-tata nyewemplung wis pamitan. Mboten saged berangkat. Sing umroh yo ngono, kudune wis tata-tata nyempling. Akhirnya saking kurus pripun iki ngeten iki. Lah pripun iki ngoten mung Gusti Allah saking ini lah apa maneh. Ya sabar kita pertebal. Sehingga tetap niki haji tetap dipunlaksanakan Bapak Ibu. Cuma haji yang samangke berjalan niku ada dizonasi. Adapun untuk Indonesia niku nggih dijatah cuma wong 5 wong pira ngoten. Sing penting berita acarane haji aja sampai mandek kok haji umroh mandek ukut donya niki. Dan insyaallah niki detik-detik niki meh ukut niki. Kula kok matur niki wis meh kiamat lho niki. Lho wis arep kiamat lho panggah glegek saya ora gelem ibadah. Kuwi apa ora krungu berita wae piye jan-jan. Halo. Mana semangat ini ibadah tetap semangat dan semangat. Dan program Mas Bayu Pak Haji niki tetap kita jalin kelantan haji nun sewu niki daftar sakniki panggah berangkatnya mungkin ngenteni 23 tahun sehingga samangke enten program baru namanya Haji Muda. Haji Muda niku artine sing duwe anak cilik ndang daftarno haji engko budale ben cek enom. Lah omonge daftar iki kudu nggo dhuwit Pak. Ya iya. Lah piye daftar engko duwe? Kayak duwite niku mboten sethithik cepak dhuwit 25.500.000. Engko akeh oleh porsi mudhun budal anake taun pira, tapi paling ora ngenteni 23 tahun. Bu. Lah sakniki ada solusi termasuk tenggene dhewe niku sing kabeh ngene di daerah Pak Haji Muslim niku kita tetap ada program inggih punika ada semacam dana talangan haji. Jadi senajan orang duwe-duwe iso daftar haji kok porsine muncul tapi kudu ana dana talangan. Monggo putrane sing agek umur 9 tahun, 8 tahun dan didaftari mawon duwite mengke ambil itu dana talangan. Sehingga satu hari begitu daftar engko wis oleh porsi. Ngaten. Lah mungkin teng kantor Asbiu niki sampun kita napa menika kita galang seperti itu. Sehingga anak-anak kita kelantan haji itu bagian dari kewajiban kita muslim, okay? Orang muslim itu aja sampai tidak punya niatan untuk tidak melaksanakan haji. Halo, 73% niki sing daftar kalau delok teng daftar niku di Indonesia lho niku niku didominasi oleh piantun yang usia 40 sampai 50 ke atas. Jadi daftar 50 niku 73%. Lah niku nek komo daftar usia 53 terus tambahno 70 berangkat tahun pinten niku. Sehingga nyaris Indonesia niku sing haji wong sepuh-sepuh. Sehingga pemerintah piyambak rada bingung amarga napa jamaah itu agak berangkat budal wis utak-watuk tong. Sehingga ini dianggarkan untuk supaya toto-toto kaitannya dengan haji muda. Nah, niki tadi dipun luncuraken haji muda begitu anak lahir cenger gitu, niku wis iso didaftarne. Itulah kita ambil lalu napa nika dana talangan. Terus mudah-mudahan kula sedaya dari kewajibannya awake dhewe selaku orang muslim 5 rukun arkanul Islam niki saged napa kita lakukan. Donga dinonga mugi-mugi diri kita
istri, suami dan keluarga, anak serta putu-putu lan panjenengan sedaya paring kekuatan lahir lan batin kalian Gusti Allah sehingga gesangipun barokah manfaat baik gesang wonten dunyanipun selamat minjang wonten ing akhiratipun. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Allah, amin ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal Alamin, amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad wa ala alamin hamdan syakiran hamdan na'iman hamdan yu'afina rabbana lakal hamdu min al-ba'd jalali wa istiqamah. Allahumma lakal hamdu min al-jannati wa syahwa wal qawiyyul aziz. Allahumma ya Allah wa jalla balik Allahumma tabbata habba ilayya min nafsi wa min al-ma'lum sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala halu min qudwatan fardukum qudwatan bil hawaij wa tanal bi rabbil qism qawatan wa istasqal ghamam fi wajhil karim wa ala alihi fi kulli lamhatin wa nafasin min adati kulli ma'lum Allahumma min jahdil bala wa tasfiqal surqada wa tamil qada ya Allah. Bismillah masyaallah la yasud khair. Bismillah masyaallah la yasud masyaallah ma kana min ni'matin min Allah. Bismillah masyaallah la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma inna a'udzubika min virusi corona ya Allah wa sallim min syarri virusi corona ya Allah. Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan minas sama'i takunu lana aidan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Rabbana wal muslimin laka wa min dzurriyyatina ummatan muslimatan wa arina manasikana wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya Allah, amin ya Allah, ya Rabbal alamin. Makatan Bapak Ibu, wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.